Ayo. Ya sing lanang ndi iki? Sing lanang ndi? Iki yo lanang. Iki Kang Mirun iki lho melok joget. Posne ngene iki penak tenan pokoke janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku monggo nggih menika untuk umum nggih semua orang dewasa boleh ikut. Ayo, ayo ya, monggo, ayo, ayo joget yuk. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu yang mau ikut joget ya, ini untuk umum ya. Yang mau langsung aja ikut joget. Nanti ada free gift ya, ada free gift dari kami ya. Langsung aja yang mau kita pilih nanti yang paling hot ya. Yang mau ikut joget silakan langsung aja maju ke depan ya. Monggo nggih menika kagem bapak ibu adik-adik boleh ikut joget merebutkan niki hadiah. Buklet hadiah nomor 1 anika kulkas, nomor 2 TV berwarna 30 inch. Wah, nat. Ayo. Aja wel-welan ngono lho, Le. Rada kene. Lomba nari mungkin hadiahnya saking temanten kekalih. Ayo
terima kasih matur suwun. Nah, nika wau lomba joget lagi. Nah, dipilih, milih ya. Mang sing paling heboh. Yang paling heboh terus sing nomor loro ya setengah ngono. Dipilih. Lah mengdi meng. Terima kasih nggih. Matur suwun. Mbah, dian mening iki. Engko dom karo aku engko. Nah, nanti ada sesi lagi ya, yang mau ikut langsung aja gabung ke depan ya. Free untuk semua usia, jadi yang mau langsung aja gabung ke depan ya. Siapa yang paling hot nanti bakalan menang ya. Oke, terima kasih. Nika wau saking kemanten putra putri nika wau nggih, Mbak Mega. Nah, kalih Mas Sinten wau kula supe. Tasih ya sak lagu iki. Garian. Pripun? Tasih